rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono jenenge? Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Inggrise. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah iya nggih. Bu wis 48. Ning ngambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Loh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun Nom. sewu. Lah wau wonten hadisnya to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kayak Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih. Amin. Moro tuaku, ya toh? Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Ning apa nek Mas rupane ireng ae. Ayo. Yo Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parianku iki mau. Aja kaya ngono ku mau ngisin-ngisini tidak Pak Cahyo Bu Gesi kok pariane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piai Nganjuk, Piai Nyeni, Piai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Wah, nganjuk. Ademen ya. Ning apik kok ketok gaya gumarenggeng. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Engko meku wokok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku akhire ya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten Wah, ben kuwi. Ayo. tuku mangan Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Yes, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik Hujan rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo san? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tuti Renawati. Bu Siti toh, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, Muga-muga kathah rezekine. Allahumma ya Bir. Ayo ya iya. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Alah wong Benakne anten. lho bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Lho dibenakne Brigita Ciloko ayo. Niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo Nong, golek dhuwit oh ngapa-ngop bae ora. Ayo, mau ditunggoni karo